Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqiah. Nalikane tumiba apa al waqiatu kiamat, qomat tegese tumiba apa al kiamatu kiamat. Laisa ora ana iku liwak atiha kedhe wektune kiamat apa kadibatun apa nafsu sing goro. Nafsun tegese jiwa tukadzibu kang gorohno apa nafsun. Ketika kiamat nyata-nyata terjadi, orang yang dulu mendustakan kiamat pasti sudah ndak ada lagi karena wis faktual nak kiamat itu wujud. Ijina boleh saliwak atiha kadiba. Nafsun sing tukadzibu bi antan fiha utawa bi antan fiha. Gambaran sing to nafekno sapa nafsun ha ing as-saah kama nafatha. Kaya oleh nafekno apa nafsun ha ing saah fid dunya ing dalam dunya. Wis ora iso. Terus khafidatur rafi'ah. Lah iki pentingnya tafsir ya. Piye-piye lafat ngeten iki kan muhim. Muhim ku khafidah kok rafi'ah napa? Wong khafidah kok. Wong khafidah waliane. Nah, ternyata ini maknanya khafidatun utai kiamat itu khafidatun ngetokno wong sing ino ya ketok dihinakan. Rafi'atun tur utai kiamat itu ya ngangkat sing perlu diangkat. Jadi kiamat itu yang memperlihatkan di sing pantes ditakfid, dihinakan, mau diglundungno ning neraka, ya ndi sing pantes diangkat mara swarga. Jadi khafidatun rafi'ah itu dua kelompok yang berbeda. Paham ya? Engko nang mbok maknani khafidah kiamat ya medun, rafi'ah ya buka. Dadi ora buka medun. Rusak. Wah, ya rusak. Nah iku wah. Rusak. Aihiya tegese kiamat mudhiratun iku ngetokno. Ngetokno li khafdi aqwamin maring menghinakan, ngrendahno pira-pira kaum. Mergo bidukhulim sebab mlebune kaum annara ing neraka. Di kiamat iku hakim yang sebenarnya. Wa yaumil qiyamah iku kok sampeyan Allah iku yunabbi'uhum wa bima kanu yaf'alun ya'malun yasna'un. Ya tegese kiamat mudhiratun ngetokno li khafdi aqwamin maring menghinakan, ngendekno pira-pira kaum. Bituhulim kelan mlebune kaum annara ing neraka. Wis. Dan pembanding yang lain wali rafi akharina lan krana ngangkat kaum sing liya bidukhulihim sebab mlebune kaum sing liya aljannata ing swarga. Paham nih yo dadi khafidatun rafi'ah ora kok munggah medhot bocah. Khafidatun utai kiamat ngendekno sing perlu diendek. Titik wis ngono terus cerita wong apik rafi'atun lan kiamat iku ngangkat sing perlu. Paham munggah medhot. Idza rujat nalikane den apa kaget utawa apa? Gonjangno apa alardu rojan kelawan kaget tenan atau gunjang tenan. Itu terserah aku ya. Arti maknane rojan ning kamu sapa? Kaget mergo digonjangno terus dadi. Saya terserah kowe lho pokoke sementing ku. Kaget. Kan ijat itu maknane apa? Kaget. Faso iko iku maknane apa? Kaget terus nganti jumbul terus kesemper bariku. Apa? So iko apa? Semper, semaput. Wabusat lan den jur apa aljibalu pira-pira gunung basan kelan dijur tenan. Kutitat tegese den hancurno apa jibal. Fakarat mongko ana apa jibal habaan iku dadi debu hubaran tegese debu mumbasan kang semebar muntasiron tegese kang semebar. Ya, wae walhasil iku wa idza saniatu sing kedua badalun dadi batem nal ula sang ida sing pernah. Wa kuntum lan ana sira kabeh fil kiamah iku azwajan pira-pira pasangan kelompok asnafan sarasatan kang telu. Wes iki telu ke milih ndi kok. Fa'asabul memanah melok kelompok kanan wahum alladzina yu'tauna kutubahum bi aimanihim wong sing nyampa kitabe nganggo sisi kanan mubtadaun khabaruhu ma ashabul memanah ta'dzimun lisanihim bi tukhulihim aljannah mulyana keadaan mereka mlebu swarga wa ashabul mas'amah simal bi ayuta kullun minhum kitabahu bi simali nggawa kitab kok tangan kiwa. Jadi pas malaikat manggil, iku ketara nak sing nampane tangan kanan berarti calon wong apik, nak nampane tangan kiwa. Luwe elek meneh wis tangan kiwa mungkur napa? Dadi warokan apa? Jadi misalnya malaikat Jibril sing ngekekno kitab wis anggepe malaikat Jibril teng lor napa? Oleh nampa iku madhep ngidul, wis nganggo tangan kiwa oleh nampa mungkuri. Lha iku jenenge bisimali jek waroa. Dhori. Dadi kok ngeten nampane. Dadi wis mungkuri malaikat memberi, ya tak baleni misalnya malaikat Jibril, ojo tuang ngawur. Fulan, malaikat Jibril madhep ndi? Rene idul. Fulan, malaikat Jibril madhep ngidul, ini lho kitabmu. Ndekne tet madhep ngidul. Berarti membelakangi malaikat Jibril. Terus tangane
kiwa dilebet. Dadi wis simalihi cek waroah. Ya iku mesti digo bal-balan. Apa? Ma ashabul masamah tak kira ngenyak lisanihi marang tingkah ashabul masamah bitu khuli benar. Wasabiqu nasabiqun. Wong nak nglakoni apik kok aja sak kobere. Mergo syaraté apik kudu gegancangan. Mulane kula nu gawe syariat teng Kangkang nek jamaah ya kudu ana mlayune, nek diceluk ya kudu ana mlayune. Piye-piye iku istilah pangeran fafirru ana mlayune. Oh nyaur utang ya aja sak kobere. Ana kesusune. Ngaji ya ana kesusune akhire dalu wis teko. Iku ora kesusu dul, iku mung mlayu. Ya dadi kudu sabikun apa? Iku nane gegan. Ya ada 3 muradif dalam konteks kebaikan. Satu sing masyhur fafirru. Firru mlayu ta sak kobere. Mlayu. Ana ayat wasari'u napa? Sari'u kan gegancangan. Teng mriki wasabikun. Sabikun cekatan. Mulane Fathul Mu'in ketika ngarang kitab cek kepenake. Wa yusannu dukhul lis salat binasyatin apa? Wa yusannu dukhul lis salat binasyatin. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi nganggo ya jamak tarikihi. Orang kalau mau salat kudu ana bergas, ya ana mlayune. Mergo Allah itu mengkritik orang yang tidak bergas. Terus qala ta'ala hikayatan an halil munafikin yaiku wa idza qamu ila sholati qamu. Jadi wis komat kok moro kukar-kukur. Iku wis wa idza qamu ila sholat qamu. Wasabiqu nasabiqu nal khairi maring kaapian. Wa hum al anbiya. Tapi kira usah GR. Sabiqun niku para nabi. Kowe ora. Asabiqun takkidun ta'dhimi sanihim wal khabar ulaikal muqarrabun fi jannatin. Sing kelas sabiqun sallatu minal awalin wa qalilum. Jadi swargane para nabi, umat nabi sing derek kelompok iku ya sithik. Ora kok dadi nabi gak melok kelompok tok. Iku muk sithik. Salatu minal awalin mutadaun jaman Muhammadiyah wa qalim akhirin umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashabina umam alhamdulillah umat wal khabar ala sururim maudun. Ing atase pira-pira ranjam maudunatin kang den hias. Mansujatin tegese den 6 bi kutbani dhahab kelawan iswae kutban kelawan pring-pring bambu sing emas wal jawahiran mutiara. Mutaqiin alayangan kabeh aliham taqabilin halan nadamir fil khabar yatufu alimil danu mukhalladun dihubungi anak-anak muda sing ganteng-ganteng siap dadi khidmah ala sakli ala bentuk anak la yahrumun ora tuwek kabeh bi akwabin pira-pira akwab akdahin tegese pira-pira wadah la uralaha kang ora ana centelan mujud lah kedhe ada gelas sing ora ana centelane jenenge akwab wa abarik makna abarik apa gelas sing ana centel laha uron wa kharatim lan pira-pira apa. Iku mas telale lho, kendi lho kok kendi. Kendi ku telalene jenenge apa? Kharatim, kurtum. Pucuk kendi lho. Ayo bahasa Arabe ngono. Laha uron wa kharatim. Wa ka'senan gelas. Ina isur bil khamri. Oh, pangeran maklumi nek kowe ning donya kok ngempet. Min ma'in saking arak sing seger. Khamrin tegese arak jariyatin kang lumaku min manbain saking sak sumberan nang itu abadan. Kang ora pedhot abadan. Pokoke wa khamril ladzatil lisyari. Dadi pangeran pirsa kowe ngempet babon ya ngempet sangka arak. Lah mbok empet sukses kowe ning swarga kon hura. Gindrang-gin la yusaddaun ana ora ngeluh sangka arak walen zafun ya ora dadi ilang akale. Bi fathiza wa kasira min nazafasyari wa anzafa ila sulahum minha apa sudaan ngeluh sudaun wala ndabu aklen ora ing akal. Bi khilafil khamrit wa faqiatan nang buah-buahan mimma yatakhayyarun. Buah kowe terserah milih. Kowe wong desa ya seneng gedang ya gedang, walah miterin nang wit mayas tahun ya gethuk. Pokoke wa khurun la iki. Walahum lil istimta. Lah iki sing senengane Pak. Walahum nggo seneng-seneng khurun utawa widadari. Nisa untuk sing wedok sadidatu sadil uyun apa itu omong. Kok sadi maknane mau kan wis inun di khamr uyun. Inun kusirat den kasra apa ainuhu aine lafat inun. Badala dhomiha limunasal ya krana kan ayun uyun kan jamake mesti ainun jamake uyun mestine kan asal usule dhom wa mufraduhu aina ka hamra alah sumbang kira ngono barang wa fi qiraatin bijari khuriin fa amsalil luluil maknun dadi widadari iku mengkilat ora bluthu koyo bojomu ilmasun kang ka amsalil luluil gawe ya kok dhewe kaya dene mutiara sing disimpen masun ora koyo bojomu rupane piye gelap. Ana sing kaya luluk. Kapan kang disimpen budek.
Jazaan dadi welas maf'uluna masdar wa amil muqaddar ja'alna lahum madzikra lil jazaa au jazainahum bima kanu ya malun. Asmauna ora krungu kabeh fiha ing dalem jannah lahuan ing omongan ra jelas fahisan al kalam wala taksiman lan ora omongan sing dosa mayusem. Mayusem to ma perkara isi kang mari dosa apa maning swarga ora ana omongan sing marai goro illa lakin kilan salaman sa omongan iku kabeh bernada salaman semuanya indah semuanya menebarkan rasa bahagia badalun mingkilan fa innahum yasmauna wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Jadi ada kelompok 3 neraka swarga papan atas dan itu para nabi terus swarga orang kebanyakan. Lagi sing go jalalan ngalor kidul ashabul yamin ma ashabul fi sidrin mbok ki kuno manane to Mas Widoro. Wes mbotenan ora pokoke anut terus. Pokoke Widoro sing enak ngono bantah. Widoro ning kene pahit Gus. Ya sing ora ngene iku kok angel menapa? Sing ora kaya kuwi ngono. Pisidren ing dalam widodoro apa? Godhong widoro. Sabjari nabki wakdupin kang ditundukno. Maknane la syauka fi ora ana rine. Wa talkhin lan talkhin sajaril muswid gedang jarene. Mau anut kiye-kiye kuno mbotenan ora dawuh Bamun. Pokoke anut ya mbotenan ora. Wong ning Arab ora ana gedang kok bakas. Gedang wis pokoke mbah kono. Mandut kang pol penuh bil hamli kelan wetengane gedang tandan-tandane min asfali ila ala. Jadi gedang ning swarga ha iku wae ngisor sampai dhuwur. Wes ngebreki kowe sebar. Wadilen lan yup-yupan mamdudin kang panjang daim tegese sing langgeng. Wa ma'en lan banyu maskubin kang mili. Jaren sanut Wong Suyuti kok mikir bareng. Sampeyan dilakoni ora usah entuk keterangan Wong Suyuti. Angger sampeyan kene swarga roh dhewe. Pokoke enak ya pokoke. Jaren kang lumaku daiman. Faqihatin kasira woh sing akeh. Lamak tuaten ora dicegah fi zamanin wala mamnuah. Ora putus ora dicegah samanen kelan rego. Maksudnya ora usah bayar wa furusim marfu'ah. Lemek sing dhuwur ala surur ing atas ranjam. Terus iki inna ansa'nahunna. Lah iki to hafal. Nak wis mbok prawani ya iku balik eneh. Ana khurul in min ghairi wilada. Dadi ning swarga ora ana sing tipake. Wah. Dadi ning swarga faja'alnahunna. Perawan meneh. Udara tegese perawan ulama atas mangsaning nekani hunna ing widadari azwajuna bar dikumpuli wajatuhunna udara to adaro dadi perawan nah wala wajalan ora ana lara iku maujud dan do tuwa kabeh urban bidhamir ra basukuniha urban jamu arub wa ya al sebutin arub wa ya al mutahabbibatu kang banget nyenengno ila zaujiha. Ora sekedar ayu ya, ora sekedar perawan, tapi semua perilakunya itu membuat sing lanang ku seneng. Ila zaujiha maring bojo-bojone. Hurtonisa. Iskon krana kangen lahu maring zaud. Ora diarep arep terus ya. Ora lunga ora wis ilang. Atroban tur sejajar kabeh jam utirben mustawiyatin tegese padha fisini ing dalam umure. Jadi widadari umure raca, ora ana kok widadari 30 sitoke swidak ya sakake. Sing swidak ora kanggo no. Lah nek kowe ning donya poligami kan sitok tuwek, sitok enom. Kan ana kurbane. Lah iku ora ngono ning swarga ora ngono. Di ashabil yamin maring ashabil. Silatu ansa'na guna dadi penyambunge kata ansa'una au ja'alna guna. Wahum utawi kelompok sing ngene iku, sing entuk swarga kelas yamin iku sullatu minal awalin wa sullatum minal Mon kata pisan benang bar wa ashabu simal ma ashabu simal. Melok aja iki yo. Kiri ku entuk apa fi samumin, entuk angin sing panas, rihin tegese angin saratun kang panas minanar. Tanfudu kang iso tembus apa ri fil masam ing dalem pori. Wa mahamimen lan banyu sing panas main sadidil hararah banget panas. Wa dilim yahmum iyup-iyupan tapi sangka dadi sawangane ana gelap-gelap, mbok singko iyupan. Jebule pancen asap sing gelap. Mestine nek ana panas, ana kehitam-hitaman kan seneng nyongkone iyup-iyupan. Jebule iku asap sing panas. Wis wae lara lho, aja dijajal. Ada jajal linulas sing mau lho sing wadil limi yahmuyupan tapi sangka api dukhonen tegese asap sadidi sawat kan banget ira. Dadi iku Mas marani asap hitam nyongkone kan yup-yupan. Jebule iku juga asap panas. Labaridin ora ana beblas karo irihi minadilal kaya liyane ikilah yahmum minadilal sing boro-boro yup-yupan wala karim ora endah. Dadi ora ireng tok, Mas. Wireng sing pekat, sing gak enak ndelok tok wis gak enak. Hasanil mangdar tegese ora apik pandangane. Mergo apa innahum kanu qabla dzalika mutrafi. Mergo kelakuane hura muna amin la ya
abuna ora gelem kangelan kabeh fitoa. Ora tau gelem ngaji jalalain. Uripe hura wa kanu yusiruna ndulurung kabeh ala sing ngatasé dosa al azim. Ai syirki tegese dosa sing gedhe. Alhamdulillah. Sing mlebu iku muk sing di dosa syirik. Dosane muk urusan ngono-ngono wae. Wa kanu yaqulun. Ditani sing mlebu iki ku ketoke ra kowe kan siji syirik. Terus ora yakin ana ba'as. Alhamdulillah kene kan ya ora syirik, ya yakin ana ba'as. Dosane kan mau ngopi-ngopi ngene iku sak teruse. Sing ngene iku maksude. Wa kanu yaqulun, mereka kok diancam neraka mergo yaqulun ndek keyakinan aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman aina. Mosok kita iku nalikane dadi matek, wa kunna turaban dadi lemah wa idzaman dadi balung, aina mapusun mosok ditangekno meneh. Dadi sing mlebu neraka wong sing mendustakan hari kebangkitan. Lah kowe gak kan? Alhamdulillah. Fil hamzatin fil mudhi'in tahqiq nakira tasilsaniya kalau alifin bainuma alal wajhin. Wes ora usah mikir ora kelas. Iki masalah sab inna berarti tahqiq terus diidghamno semua. Awa baunal awalun nontote bapak-bapak kita yang ngono iku bi fatil awal atfi. Alhamzah istifham wa fi dzalika fi maqbal istifat kana orang Arab dianggap atuh. Pasti hamzah pertama iku istifham. Hamzah kedua wawune ya ataf normal. Akana dzalik wa abaunal awalun. Wa fi qiraatin bisukunil wawi au atfan bi aw wal ma'tuf alaih mahaluan wasma'iha lan ismi anna. Qul innal awwalina wal akhirin. Anna ta inna sesuai rasa mikir ora kelas. Qul innal awwalin wal wong dhisik cek wong akhir ku mesti lamat semuna dikumpulna kabeh ila miqati yaumim maklum maring dina sing wis ditentokno. Li wakten tegese wektu yaumim maklum kang ditentokno. Yaumul kiamah utawa yaumil kiamah tegese dina kiamat. Semain aku mongko nuliti sira kabeh ayu wadhalun he wong sing sesat kabeh. Al-mukadzibun kang mendustakan kabeh. Iki penting sifat mukadzibun. Mungkin kita sesat tapi tidak mukadzibun. Dan yang kena adab itu ya dolun ya mukadzibun. Mulane alhamdulillah, mulane iman ku jaga. Mulane guru madin ku penting ku sing jaga iman. Mergo sing diancam neraka dolun sing mukadzibun. Lah ngene-ngene kan dolun tapi musaddiqun. Dolun kombinasi apa? Dolun apa ya? Remang-remang apa? Oren apa? Lorek, ya boleh pokoknya ora dolun sing mukadzibun. Dolun sing jadi cara malaikat nyeluk rodok dolun. Pokoke sing diancam neraka iku sing dolun. Alhamdulillah kita iku rapati mukadzibun. La akiluna yektine mangan kabeh min sajarin sanging wit min zakum sanging pohon zakum. Bayan sajar. Zam zakum iku lho inna sajarataz zakum tu amul atim. Moe panganan sing ra enak. Dadi mbok lek iku lara, mbok utahno kadung nyantol. Ya wis mirip iku lho isi glodong, tapi luwih parah. Mbok lebokno lara, mbok tokno. Ora usah jajal. Lah carane aja dadi mukadzibun. Nak dolun wis kadung rondok. Kadung rondok sithik ya, Pak. Ya rondok lah. Sini dolal anil haq kan Yesus ya rondok tapi sithik ya, Pak. Penting aja sampai syirik, aja sampai mukadzibun. Kok sing disalahno Allah tenanan ya dolun ya mukadzibun. Tapi nek ora mukadzibun iki summa aurasnal kitab alladziina stofaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi tapi hadza zalim laisa bimukadzib apa? Hadza zalim iku kabeh tetep untuk swarga. Muga Allah jadi sifat istofaina. Mulane dawuh Kanjeng Nabi riwayat Abu Sa'id Al-Khudri haula kulluhum bimanzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Wae melok sing gampang-gampang. Fama liura min hal butun. Wong pakanan ra enake ngono kok mbok lahap nganti weteng ngembek. Ya tambah lara. Wong zaman romangan lara malah mbok bekiri koyo ngono. Bareng lara fasaribuna terus kowe golek ngombe mergo sereten surbalhim. Fasaribuna ali azzakum al-maqul minal hamim saking banyu sing panas. Wong kok gobloke ngono. Pakanane ri diombeni mau banyu panas. Mestine ngombe banyu panas sithik-sithik. Kliru meneh fasaribuna surbalhim. Wis banyu panas ngombene lahap kaya unta sing kehausan. Dadi wong nak mlebu neraka dadi bintu sak bintu-bintu. Wong pakanan lara kok dipangan. Ngombe nganggo ngombe sing lara. Lho nak lara mestine ngombene kan sithik-sithik malah lahap. Fasaribuna surbalhim kelan ngombe sing lahap bi fathisin surbalhim wa dhammiha. Awak dhewe surba ya, ora partai sing sarba ya. Bi fathisin kan sarba wa dhammiha. Gak partai ini gini bu? Jangan apa lagi kutok ya Ustaz. Masdarul him. Masdarun utai lafad surban itu. Masdar, orang bawa Masdarul him.
Utai lafat syurba niku alhim syurbal him kaya ngombene unta sing ngelak banget. Ail ibili sing unta alitoskan banget ngelati. Jamu himan. Lidakari kedung lanang cek bocah haiman cek himan wa himalil unsa ka atsan haiman wa atsa. Haiman cek himan bocah haiman berarti atsan fa'lan. Bocah himan ya munasabah sak muni-munimu lah penting ngerti apa. Ngono wae kok geger. Ya walhasil ya wong ahli neraka banget gobloke. Wong karuan wit sing kaya gedondong isine dilek. Dilek wis karuan loro kok tetep wareg, nganti wareg. Wong sithik wae loro nganti bedadak. Barang bedadak golek banyu panas. Lho ngombene ora sithik-sithik. Langsung ayo jebrol. Bener jebrol balekno nang mbek pangeran kulamana dijat julutuhum badalnahum juludan wiraha lihat koyo apa larane. Padahal ning swarga mau kowe ngeloni apa? Tampa apa? Ada nuzuluhum. Utawi iki kabeh siksa nuzuluhum sambutane wong mujrimun dolun matekse perkara weda kang den siapno apa malahum kedhe mujrimun sing dolun. Yaumaddin ing dalam dina kiamat yaumal kiamat tekse dina kiamat. Lah niki ketoron aku ahli swarga kowe kudu yakin hakul yakin iki kok ahli. Ketika mujrimun disalahno Allah, tak balene. Ketika mujrimun disalahkan Allah, dolun disalahkan Allah. Mergo Allah tersinggung sebagai Tuhan tidak dituhankan. Sebagai Allah tidak diesakan. Mulane Allah terus duka nahnu khalaqnakum falaula iku asal usule ku sitok, Cung. Sing pangeran iku aku, sing nggih langit bumi aku, kowe kok ora percaya? Aku. Dan kita di bab ini benar semua. Kita menuhankan Allah la ilaha illallah. Dong ya. Jadi ketara nak tauhid itu penting. Tauhid itu ketika mujrimun disalahkan Allah mergo gak ngakoni nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Dadi karepe Allah, kersane Allah, kowe dolim-dolim lah sithik-sithik jeneng wong urip, tapi aja mukadzib apa? Mau kan wis dolim ijek. Mulane Allah jalukane muk sitok. Wis nak dolim raimu jelas dolim, tapi mbok sing tusaddiqun. Apa? Mulane Allah nuntute nahnu khalaqnakum falaula aku ora nuntut kowe wong saleh bersih, kowe ora nabi ora wali, wis sing penting sadikun lho maksude. Dong ya. Sampe delok ning hadis Arba'in Nawawiyah paling terakhir. Kula nu teng ngarepe Ka'bah nembuti hadis itu tak waca-waca. Inna yabna Adam no. Innaka ma da'autani wa rajau tani ghafartu laka alama kana minka wala ubali. Wis ajeng. Wis kelakuane wis ngono-ngono lah njen raimu ngono. Sing penting kowe iku jek arep-arep aku iki pangeranem. Ghafartu laka alama kana minka wala ubali, tak sepuro wis ora peduli. Wis kadol agama aja nemen-nemen tapi ya sithik. Lho yakin hak kena. Kula pas wingi umroh teng ngarepe Ka'bah. Wis matur. Gusti kula matur nuwun, maja abi habibuka Muhammad termasuk dawuh innaka yabna Adam innaka law ataitani bi qurabil ardi khotoya. Sumalaki tani la tusyriku bi syai'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Ana semoco bi qurabiha. Wis Ibnu Adam, kowe sowan aku nggo dosa apa ae. Aja gede-gede tapi aja ngojo akeh-akeh. Tapi kowe la tusyriku bi iku kabeh salahmu tak genti maghfirah. La ataituka bi qurabiha kurang apane dadi agama Islam. Jadi mulane kata kuncinya di mukadzib sama musaddiq. Makanya tadi saya tidak bicarakan dolimnya, Mas. Kata kuncinya musaddiq sama mergo Allah dukane summa innakum ayyuhadzalunal mukadzibun. Jadi Allah bener-bener kritik wis dzalun ijek mukadzib. Nah kuwi rondok tok. Tapi kan gak tau mukadzib. Gak ono to iki sing mukadzib. Dia percaya neraka. Swarga. Mlebu gak yakin tapi kan percaya. Pasti percaya ono to? Senajan to gak yakin mlebu percaya ono to? Ya iku wis cukup. Nahnu ta ingsun awal khalaqna gawe ingsun kum ing sira kabeh. Aujatna tegese wujudna ingsun kum ing sira kabeh min adamen saking ra ono. Dhisik ya ora ana kuwe ngerti-ngerti wujud terus mlete terus padha utange akeh wis mati. Macam-macam nyaur sih terus mati. Pokoknya tau ra ono, kowe iku tau ra. Terus ngrameni donya dadi probleme. Merasa penting. Kalau la tusaddiqun boyo benerno sira kabeh hal la tusaddiqun. Misale bilbaksi benerno baas idul qadiru krana ta ing sing kuwasa alal insa ing atase mujudna sing ora ana mesti qadirun kuwasa alal adate ing atase mujudna sing wis tau
Ono ora ana dadi ana meneh berono, cek ana balungmu, cek ana batukmu, gampang balekno napa? Tanpa materi saja Allah bisa, apalagi dengan apa? Materi. Afara'aitum ana ta ngerti sira kabeh. Ma ing apa wae ta ma ing perkara temuna kang ngilakno sira kabeh. Misale turiku nate sing ngilakno kabeh almania ing mani fi arhamin nisa ing dalem rahime pira-pira wedok. Antum ana ta sira kabeh bitahqiqil hamzah dan antum wa idalisani ati alifan antum wa bitasiwa kana sir alif ketika ahad jamiin wa idkhali alifun bukan alif bena misal antara alif sing ditasil to hamzah sing ditasil al-ukhra lan ya kilan tinggal idkhal fil mawadi ing pira-pira panggonan alar berarti kang papan. Ahli guna gawe sira kabeh ma ing matumnun. Ilmani ate sega ilmani mbok gawe basaran ing manusa. Kalau tak cerita gitu sampean waras. Kenapa? Wong iku nak ngumpuli sing wedok, mbok gelem ora mbok dikumpuli. Ya kepenak. Bariku dia anak diperbudak jare ku anake. Kaya diutang jasa mergo dekne sing gawe. Ya ora kowe jimak tok, anak ora melok gawe piye ngerti-ngerti dadi anak. Kalau macam-macam. Itu pengiran itu nage, itu kelakuan kok, kelakuan kok. Nah ini penting kalau aturakan kersane jenengan sadar di konset dari titik nol. Wujudan itu kowe ora melok gawe. Wong tuamu ora melok. Nah, wong tuamu ora mau jimak tok. Ora maturi romo itu macam-macam jimak tok seneng dari kucu-kucu itu. Nah, ya kadang bingung bapak kadang ya apa macam-macam. Tapi apapun itu diudat-udat pengiran dieling meneh napa afaro aitum matumnun antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Dan kowe meskipun secara syariat itu anak kudu nurut wong tuwa, tapi kowe kudu eling iku tetep kabeh ku kreasine pengen. Kira melok mek. Am nahnu ta kita al khaliquna sing gawe kabeh. Nahnu ta insun kedarane gawe insun putas titik lan tasdid wa tafif lan tafid qadarna. Bagian Quran apa? Qadarna, gak usah tasdid. Ben aku mantarane sira kabeh al-mauta ing kematian. Wa man lan ora ana kita belas begini diselip kabeh. Bi ajizin tegese kelan sing apik. Nanti keselip kan berarti kan kalah setar. Maksudnya Allah ngeten. Saya dalam menciptakan manusia itu tidak pernah kesalip. Memang tidak pernah ada Tuhan sebelum Allah gitu. Paham ya? Masbuk maknanya apa? Disalib. Artinya Allah jadi Tuhan itu nggak mungkin kesalib karena dia adalah al-awwal, no? Ya anak kue ngaku gawe anak, kue ngaku gawe pesawat rak keselip. Wong wis kalah dhisik, no? Kalah dhisik. Jadi gak mungkin Allah posisi apa? Masbukin kelan diselip diajisin tegese sing lemah. Ala anubadila entong gawe ingsun, anubadila tegese entong ganti ingsun. Ala tegese gawe ingsun amsalakum ispadan sira kabeh. Maka aku tak gawe dadi pengganti sira kabeh. Badalakum manusia alam wujudna ingsun ing sira kabeh. Makhluk tegese gawe ingsun ing sira kabeh fima ing perkara la ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh. Sesuai penting so tafsir. Senang orang suci ngamuk. Suara saking berapa bentuk. Algiroda kalau jenis itu bentuk ketek, walaupun nasir bentuk string, wah. Jadi itu jalan, wah. Walaupun nasir yang berapa bentuk string. Raimu ini sehingga itu orang. Betul. Jadi soal desain pengganti ini bu. Ketek. Nah, dia bentuk ini ya raja samu, ya pilihanmu, kabeh pilihannya. Didawa, pira-pira raimu ora digawe tawa. Tapi potensinya tetap. Potensinya kok ono, no? Potensinya kok ono. Mereka kowe digawe ngene iki ora pilihanmu. Mane sebenarnya yang akhirat sing kelakuane kok kethek sebenarnya ini. Sing kelakuane kok celing. Sebenarnya ya dadi apa? Celing, semacam-macam. Jadi sebenarnya niku ning akhirat itu wong dihisab dibentuk kaya mentale, napa? Kaya mentale. Ya semuanya saiki dilatih dadi manusa, napa? Nah, orientasimu mangan berarti ya kuluna, ya tamat tauna wa ya kulun terus. Kama tak kulun. Ah. Mulane saiki nak mangan iku aja kembar, napa? Aja napa? Aja kembar. Enggak perilakumu aja kembar. Kawan kawin tanpa nikah kaya opo kan ki iso bayang. Ambek mangan-mangan wae wong gak pamit kaya sing ra tau pamit kok.
Walau kata alim tulang teman-teman ngerti surat Abi Anas utal ula yang penciptaan yang pertama. Wa fi qiraatin bisukun sin Anas atal ula. Jadi Imam Suyuti milih qiraah An-nasa atal ula, napa? An-nasa atal ula. Mulane sing qiraah kita disebut malah wa fi qiraatin bisukun sin. Apa? Berarti kados qiraah kita napa? An-nas napa? Kalau la tadzakaru nambah ya eling sira kabeh. Fi tetemengam tadzakaru itu kamu tak den kamu tak asani akan kaping pindho fil asli fidal ing dalem tatadzakaru. Afara itu menonton ngerti sira kabeh manyopo tak rusuna kang nandur sira kabeh. Wae pangeran ing bojot manusa. Piye kok jare gawe wit kebo kok gawe jare diwit padi. Lek biji ku mbok tandur, mbok pendem bumi terus kowe mulai petrol warung kopi, bareng panen jare tanduran. Wong kok petrol wong kok tekan ya gitu wong kok petrol. Ya itu pangeran pokoke ngeset manusa ben eling kok. Ben eling. Jadi intine ben gampang lomo ku yo ora wae. Yes, boy ben kabeh ku gampang lah. Mergo kabeh ora melok enggak. Afaro aitum mata rusun turisirun ategese nggerakno sira kabeh tenan diri sira kabeh arep ing bumi. Watul kunalan tusirun dibajak dengan kata itharah dibajak watul kunalan memibakno sira kabeh al-badra ing biji via ing dalem arep. Antum ana antum menata sira kabeh ta sira unaku nandur sira kabeh izara. Tumbitu ategese mukula sira kabeh izara. Allah nono kita azari una sing mukul iku wae tak aku ngono mendem tok. Sing kabeh ku Allah. Lawan asa uga mengersano ingsun raja alang tinggal sapa ingsun ku ing zara tak gawe futoman ing tanduran sing kering. Tanduran sing gabuk utawa sing kering. Nadatan tegese tanduran. Pisan ingkang garing. Lahap kang ora ana bebijian wujud fihe ing dalem ikilah nabat. Padahal pun mongko dadi sira kabeh. Asluhu dzaliltum dikasrilam lan kasrilam. Bukifat dan buang apa lam taklifan korona takfif akomtum. Tekse jumeneng sira kabeh naharan ing wekturina tafakkahuna dadi gawok sira kabeh. Merasa aneh sira kabeh. Tandur tenan bareng wae panen kopong. Iku nunjukno kabeh kersane. Nah kepingin anem kan sukses. Nah sesuk aku dhewe, napa aku dhewe. Tanpa melibatno iku kabeh kersane Allah. Bukifat dan buang urusannya tafakkahuna apa istata ini salah jenis tak luru fil asli. Tak jabuna. Tegese ngrasa ana sira kabeh mendalika saking sayruratil apa zar'i napa khutaman. Katakuluna nang ucap sira kabeh innalam mukhramun. Inna sak temui kita lah mukhramun pituna kita. Kita tuna nafaqata zar'i kan biaya tanduran kita. Mane kena tandur rapanen kok ngrasa tuna berarti koyo sing didhawuhno pangeran. Kelakuan kok mukhramun innalam rugimu apa ora melok duwe ora kasih kan iki ora melok duwe. Kalau balik kita mahrumuna itu dan alang-alangi kita. Mahrumuna itu kesedihan segala kita, rizkona rizki. Allah dalam malih afaro itu. Anak pengerti sirah kabeh alma ing banyu Allah dirupani mak tasrobuna kang ngombe sirah kabeh. Antum ana tata sirah kabeh anzal tumuhu nurono sirah kabeh ing mak minal musni sangking napa mendung. Sahabi tegese mendung. Jam umusna, jamae lafat musna. Amnahna nata kita iku almunziluna iso nurono kabeh. Lawan asa umpama ngersakno ingsun jalna mongko gawe ingsun hu ing ulama kagawe jajan ingkang asin milhan tegese asin. Lan kula nate sering diskusi ya profesor-profesor tafsir nak ngendikan keilmuan ya saintis. Keilmuan itu enggak boleh dinisbatkan ke Quran sing murni napa sains. Tapi kuwi yo anti ilmu napa? Karena kalau semua teori ilmiah berdasar Quran ternyata Anda salah tafsir atau salah GR, enggak sing salah nopo? Quran. Tapi ku jangan di ilmu. Kita jadi misalnya gini. Allah itu membayangkan mestinya potensi air hujan itu asin, no? Ya karena semua teori sepakat nah air hujan ini songko laut. Tapi Allah orang ngendikan songko laut, mau potensi dasarnya ujajan, no? Asin. Nah kenapa potensi dasar ujajan? Karena materinya dari tapi orang ngendikan materinya itu kalah. Paham ya? Jadi ilmu ben tetap berdiri sendiri, Quran yang ben berdiri. Takutnya itu kalau teori itu salah, mbok sing melok kena. Nah, tabrak. Yang paling nyata kalau bolak-balik matur min alatin. Alatin mbok artene segumpal darah. Padahal nak segumpal darah malah jadi pluron. Akhirnya pakar embriologi itu cerita proses embriologi ora tau ana proses segumpal sing ana misale ana plasma ana ini itu terus nempel ning dinding rahim lamani sing sukses nempel dinding rahim nanti sing dadi bibit.
Nah, ngono soe min alakin artinya alika itu barang sing nempel. Itu satu. Atau kalau terpaksa kita ngikuti makna kiai kuno dari segumpal darah, itu litahkir supaya manusia itu merasa hina karena materinya sama dengan segumpal darah. Jadi mani bisa jadi manusia, bisa jadi segumpal. Dengan seperti itu tujuan min alakin bukan cerita proses embriologi, tapi lebih ke ngeling manusia iki lho materimu padha mbek iki. Ya ngasarno, kok apa materimu lho padha mbek segumpal. Tapi nak kowe meyakini segumpal darah dengan makna proses embriologi nanti ngadepi pakar-pakar ahli embriologi. Paham ya? Ya sudah, pokoknya Quran itu tidak usah kamu tarik ke sana kemari. Jadi kowe yo aja anti ilmu. Tapi yo coba gawa-gawa Quran karena ilmu yang Anda kira ilmu soal klaim tafsir, no? Klaim tafsir. Itu yang ditekuni ulama-ulama tafsir sing duwe keilmuan ya duwe wali. Jadi wali ku ya tetap ngerti nak potensi air hujan pancen milhan karena materinya dari tapi Allah ora tahu cerita nak air hujan itu tak gawe ke potensi dasare iku hujan. Napa? Hujan. Milhan. Tegese angin, awa asin. Layung kino ora mungkin apa subuhu ngombe ning mak. Walau latas kurun boyo syukur sira kabeh fahal latas. Afara itu mono pengerti sira kabeh annaro ing geni alatikan turuna kang nguripno sira kabeh. Nang kata aura yuri, napa? Aura yuri. Tukhrijuna tegese ngetokno sira kabeh minasajari sanging wit al-akbari kang ijo. Antum ana te sira kabeh ku ansaktum iku nimbulno sira kabeh. Sajarataha ing wit sing ndadekno nar. Kalmarofi wal afar. Macane anu kok kalmarok. Rajene maroh wal afar wal kal. Iku jenis niku wonten teng sarane. Jenis-jenis pohon sing nak digesekno iku digesekno keras sing nglairno napa? Api. Rasa maknane malah keliru. Ana ki Jawa maknane pring, jare pring apus nak kuwi apus lho. Sing biasane ki Jawa nyontokno pring apus. Enggak buat jajal lah murah-murah beli apa orang. Semoga walhasil biasanya lagi Jawa itu nyontok nol pring jenis lah, nama jenis kayu sing carane digesekno keras terus nglairno napa api. Amnah nonoto kita iku almunsiuna iku sing nukulno kabeh. Lah saiki menyangkut api. Rungokno tenan, menyangkut api. Api itu apa? Dewe pengiran kowe gawa api ngalor ngidul nahnu ja'alnaha tazkirah. Nahnu te kita ja'alna ge ingsun ha ing api tak ge tazkiratan ing pepeling linari jahannam. Jadi soalnya wong rokok ngalor ngidul ben eling neraka. Lan ngono ya rada sunat to. Mergo ben eling apa? Neraka. Lah tapi nek terus sombong bisa ngendalikan rokok. Nah, jadi kemungkinan rokok itu ya hukumnya niku. Kemungkinan itu eling neraka utawa malah sombong iso ngendhalekno. Ya mbok ora melok-melok linari jahanam maring neraka jahanam pamata anan dadi seneng-seneng utawa dadi sekak. Bulwatan tegese dadi bekal ilmu pun kedhe wong sing lunga, lil musafirin jari Imam Suyuti wong sing lunga. Min akwal kaum saking kata akwal kaum. Esoru tegese dadi sapa wong akeh bil kuwa ana ing daerah sing tandus utawa daerah pejajan sing tandus bil qasri bil kuwa wal madhi kuwa ail qafri tegese daerah sing tandus esoru bil kuwa wawa tekang aran kuwa iku mafaz utawa wawa tekang aran al qafru mafazatun iku alas utawa belantara lan abata kang ora ana tanduran mujud fi endal mafazah walama alan ora ana banyu iku mujud. Kalau terang nggih, kalau bolak-balik matur, kalau mboten ngarah bosen, nanti kalau mati orang ngarah bosen. Tafsir itu tidak mengikat di lafat-lafat yang bias, yang mustarab. Misalnya api itu untuk apa? Untuk yang menggunakan. Dan yang menggunakan itu tidak harus yang pergi, kita di rumah pun menggunakan. Tasabih. Mongko berseno siro nasih tegese bersih siro bismi rabbik utai ismun itu ya itu untuk bae iku zaid rabbik al azim yang coba tak delok ning sarah komentar sarah zaidun lafzu ismin zaidun wal makna sabbih rabbak wal makna
Terus dikomentari, wa ma masa'alil mufassir min ziyadati lafdi ismin ahadu qawlan wal akhar anu laisa zaidan. Kama yajibu ta'dhimud dzat wa tanzua anin nafais kadalik yajibu ta'dhimul ismi tadi. Ketika ada kata Allah ditulis di kertas, mbok idai, pelecehan ndak? Padahal yang kamu idai Allah apa kertas? Kertas. Makanya harus kita hormati bukan Allahnya saja tapi asmanya Allah. Makanya aku tak ngomong tafsirku ya tafsir ben tafsir Imam Suyuti ben Imam. Aku Imam Markai ngono. Wis ora usah komen. Aneh syukur, ditetir ngaji mek wong paham sing syukur. Sing syukur. Ya fasabbi bismi rabbi. Nah cara Imam Syafi'i itu sederhana napa? Mulane temriki walida qala al-fuqa man wajada ismallah maktuban fi waraqatin mawdu'an fi qadarin wa taraka faqad kafar. Jadi misalnya ana lafaz Allah ning kertas terus mbok lempar ning qadurat, misalnya ning kotoran ya kafaro karena itu dianggap istihanah no atau ihanah. Dong ya. Jadi hal-hal seperti itu ya sudah isma rabbik itu ya pokoknya hormati Allah dan yang terkait tuh. Termasuk agama nih, termasuk nak kowe nyontokno termasuk mbaleke ya gak apa-apa. Dan ulama-ulamanya terus sawangane kowe sing ulama. Maklar. Ya dan balik-balik. Fala uksimulate lagi zaidatun zaidah bima waqi nujum kelawan nggon pira-pira cebloke lintang. Bimasa kidia pira-pira nggon cebloke nujum liwurubia krana surpe nujum. Iki jari Imam Suyuti wae. Nggon cebloke lintang. Lintang kok ceblok ra bumi ajur wae. Kemanane ceblok iku suruh. Ya apik nek urun ngene ku apik. Mergo nek manane ceblok ning ndi. Oleh ra percaya Imam Suyuti mek kita ya Allah. Lah ceblok ning mulane sestabil manane masakit iku maghrib nggon surupe. Wa inalan sak temne kosam el kosam biha kelawan ikilah mawaki nujum iku lakos samunektene sumpah. Sing lau tak alamun alam ngerti sira kabeh azimun utaiku kabeh sumpah sing gedhe. Ela kuntum lamun ana sira kabeh mindawil ilmi umpama kowe iku mindawil ilmi jebul ora pati mindawil. La alim tu ngerti sira kabeh idzoma hadal qasami ing gedene iki lah. Macane idzoma nggih mergo ana azmun balung no. Ana semanane gedhe iku idzom. Inna sa'atamne kelakuan inna ail matlu wa sing diwaca alaikum ngatas sira kabeh inna sa'atamne ail matlu wa sing diwaca alaikum iku Al-Qur'an nektine Qur'an karimun kang mulia di kitabin dalam tulisan maktubin maknun kang disimpen masunen tegese kang disimpen wa wa al-kitabul maknun al-mushaf iku mushaf. Ini cara Imam Suyuti ngono ae ben kok ndekne pikirane ngono no. Pikirane napa ngono. Laya masura gepok ing Quran ing mushaf khobarun di makna nahi. Sapa ilal mutahharun celeng sing suci-suci. Ai ladina tegese wong akeh haru kang cekno sapa ladina anfusahum disucikno minal ahdas sing pira-pira hadas. Tanzilun uta Quran iku sing diturunno munazzalun rabbil alamin saking pangeran sing alam kabeh. Kuwi terangno tapi ora usah dadi baper ya ora usah. Ya ora usah dadi ekstrem ya ora usah dadi wong baper ya. Dadi wong ra jelas ya ora usah. Biasa. Ya adate guru-guru kita, sanad kita nek nyekel mushaf niku wudu, mushaf itu mushaf. Adate guru-guru kita sampai sanad kita iku nek nyekel mushaf itu wudu. Biasanya terus dalil la masuhu. Ya sudah itu, sudah kita lakukan aja susah apa sih wudu. Nah rasa wudu rasanya nyekel mushaf, biasanya ra wudu pah. Nah tapi kan kalau dalilnya ya masuhu ilal mutahharun kan mesti sing usul ya akeh. Itu kan cerita Allah Mahfud, no? Allah Mahfud itu yang menyentuh hanya malaikat-malaikat yang itu kan iso debat. Ya wong anggur mau, no? Tapi saya masih ingat betul kula tesih emut Mbah Mun tesih kersa maos Fathul Wahab. Masih ingat kula riyen nate ngaos Fathul Wahab kalian Mbah Mun. Dawuh Mbah Mun kabeh itu mungkin hak, tapi yang jelas Allah ngendikan itu tanzil. No? Tanzil itu berarti produk ini sudah diturunkan cara kasarane cara begitu. Napa? Tanzil itu kan berarti barangnya itu cara kasarane ngomongan gampang itu diturunkan. Tanzil merebil. Kalau yang jelas mahfud itu nggak bisa disifati tanzil. Saya ulang lagi, tapi itu ya sebuah teori napa? Tafsir.
Yang Suyuti ngikuti itu, makanya kalau sudah tanzil ya bentuknya mushaf itu sekarang. Paham ya? Karena sudah ditanzil, sudah diturunkan. Kalau di Mahfuz itu belum ditanzil. Ya itu ya teori. Ya itu saya apa sih wudu, napa? Ora usah debat, omongan jarak kira wudu nyekel. Padha khawatir sih. Wong nganggur kok. Ngono kan. Kan ya. Terus biasa wae, nek ana madzhab beda ya golek sing aman no. Misale wudu ora wajib, sing wudu ora wudu potensi bener sing wudu. Oh barang aman kok digugat to. Kan lebih aman kan? Umpama wudu ora wajib, wudu ku ya apik. Umpama wajib kowe wis nglakoni. Aman, golek aman, pokoke golek napa? Golek aman. Ya eling-eling ya. Jadi Imam Suyuti ngartekno niki napa? Mushaf no. Nah, terus wakilah huwa Allahul Mahfud no. Nah kalau Allah Mahfud, kalau itu Quran Allah Mahfud Mas, kok tetap kenapa kita pegang mushaf itu suci? Itu teorinya itu teori kesamaan. Jika Quran yang di Allah Mahfud itu hanya malaikat yang suci yang boleh memegang, maka Quran yang sama, kan materinya kan sama. Maka yang di bumi juga harus kena aturan yang sama. Jadi partainya partai kias. Nah, jadi sebetulnya dua teori itu tetap mengarah. Nah nyekel mushaf itu wudu atau suci. Apa biada hadisan atau kelan ikilah Quran Quran antum desiro kabeh mudhinuna iku nyepelekno kabeh. Mutahawinuna tegese saenakmu kabeh. Tahawun saenakmu kadipun mendustakan kabeh. Contohnya misalnya ngene, watas alulan gawe sira kabeh rizqakum rezeki sira kabeh. Misale menal matori sangi udan syukrahu tegese gawe nyukuri ning rezeki. Malah anakum satene sira kabeh tukadibuna ngorono sira kabeh. Disuki Allah iklan penyiramane Allah. Hukultum sekarang ngucap sira kabeh mutirna bina ikada. Mutirna den paringi udan kita bina ikada kelan bintang iki. Maksudnya ngeten nggih, kula wau mukadimah kula wau. Kula alhamdulillah yen kula niati tenan, kula mulang mungkin kula niati tenan. Misalnya gini, kita kan ngerti falak lah, ngerti sekali. Ya kita semua, orang usah aku tok kowe kabeh. Kita ini kan ngerti falak. Sak goblok-gobloke petani lah tetap ngerti falak. Iki rendeng, iki ketiga. Artinya nak rendeng yo nandur pari, nak ketiga mepe greh. Ya, ngono. Ndak artinya kan yo ora ana wong saking tawakale, saking kabeh pangeran terus wae rendeng mepe greh. Kan yo ora ana ngono. Paham ya? Kabeh ya berdasar informasi alam atau delok kalender atau kena kuni iki wae jadi, iki wae dalu, iki wae saroton, wae apa. Tapi kena ngimani sistem falak iku mengikat. Lha sudah di pangeran iku falak tah pangeran. Tapi darani iku ora mengikat, ngowo gawe tondo kok kowe goblokmu ngono kan. Misale ana kebakaran alamatnya kan panas. Ora mesti wis mlebu. Ana hujan deres tetap Jumatan. Orang mesti teles. Ngaku ahli tauhid kok. Ya ora usah ngono. Maksudnya ya ora biasa kok. Biasa sih. Semua nak wiridan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Barang ada dua orang ada dua susah kan. Ya akhirnya Taisa Abdul Dinar Abdul Dirham. Tak kok pengeran ke kaulane sapa, Jung? Kaulane jenengan Gusti. Lah ana dhewe kok susah. Lah niku masalah. Lah ya kaya iki, kowe nak ngimani berbintangan, iku malah dianggap mendustakan Allah. Tapi misalnya sistem yang digawe Allah ora mbok anggap alamat, goblok kok nganti ngono. Lah ya misale rendeng-rendeng kok mepe gereh. Barang ketiga nandur. Mergo alasan aku gak ngimani musim, sing tak imani Allah. Gitu yo iki diguyu wong akeh oh ya wis. Ya ora deh. Semoga enak, jadi orang goblok enak. Alhamdulillah, semoga enak. Tapi aja goblok tentang Allah. Goblok be hadun nafsi. Falaula idza balagatul khulqum. Falaula idza balagat ba nalikane tumeka. Fahalla idza balag. Nalikane tumeka para ayu ruhu waqtan nas'i ngam nalikane dicabut nyawane. Al khulquma tumeka ing tenggorokan. Wa ti khulqum majratu am gon mlakune pakanan. Wa antum khalati sira kabeh ya hadiril mayyiti. Lah hadirul maiti ya. Wong sing wis nekani kematian. Maiti apa mauti? Iya mesti ya hadirul mauti kan.
Iya wong suti wong, ha? Gak ana sing naskah mautun. Ya boleh apa maksudnya iku ya wong sing nunggoni wong mati. Oh, ana wong suti. Yang nyelok wong iku ora mikir. Wong sing nekani mayit kan. Mestine sing dimaksud iku wong sing wis meh matek. Matek bahasa Arabe mautun, sing matek jenenge mayit. Wis yo maiten yo sing nekani kematian. Ora nekani mayit maksudnya iku maut. Iya, dene meh matek lho, matek kesek tuh. Iya pati bahasa Arabe. Mautun, ora mayit itu wonge apa? Gak ana naskah-naskah keliru. Alah sak uning-uning goblok kok mikir bar. Lah goblok ora. Nggih kula terangno maknane, kula terangno riyen. Niki mesti bener nak maknane mesti bener. Ngeten Mas. Orang kalau mau mati itu kan nggak bisa menolak kematiannya, nggak bisa menolak. Lah Allah itu marah besar. Orang seangkuh itu yang pernah ngeklaim bisa mengendalikan dunia, bisa mengendalikan dirinya, ternyata ketika mau mati ya mati aja. Harusnya dia ketika kumo luhur kan bisa menolak kematian. Berarti ini kan tentang orang yang mati. Kowe mlete murah karuan, jari dunia terserah kamu, wae mati kok. Kok gelem? Mestinya tarjiuna hawa. Nyawa itu mbok tarik kembali. Jika aku statusnya tetap zaman sehat yo pengendali kehidupan dan kematian, sausé mati yo mengendalikan hidup dan mati. Lagi piye mletene ngono kok gelem mati ku piye? Wah mletene ngono kok gelem mati. Makanya cara Imam Suyuti, sebagian ulama darani ghairu madinin itu ghairu mamlukin, no? Jika kamu merasa sebagai pemilik nyawa kamu, sebagai orang yang aktor, maka ketika mau mati kamu harus menolak. Sebagian tafsir darani ngoten. Mergo iku luwih gampang. Lah nak madinin mbok arani madzin berarti ngene, jika kamu yakin tidak dibalas, maka kamu kalau mati menolak itu kan agak justru orang kafir itu wani mati karena merasa gak dibalas. Ora tau mikir ngono, ora tau sinau tenanan. Ini kan ada sekian tafsir. Tak balenin ae. Selama ini tafsir yang terkenal kan jika kamu yakin tidak dibalas, kenapa ketika mati tidak menolak? Padahal justru kafir wani mati mergo yakin tidak dibalas. Lah nek wedi mati kan wedi mlebu neraka kan. Nah sebagian tafsir dak madinin itu maknanya mamlukin. Jika kamu merasa sebagai aktor, pemilik nyawa, napa? Mestinya ketika mau mati juga bisa mengendalikan karena Anda pemilik, Anda aktor. Napa Anda apa? Aktor. Ya kan zaman gue sihat kan, wah mobil ini terserah aku, Indonesia terserah aku, rakyat itu terserah aku, nah kabeh terserah aku, ibu ojo mati, apa? Menolak mati. Ya aja setruk, aja lara, aja aja tuwek, aja elek, aja. Yes ngono lah. Pokoke artine ngono. Soal kowe maca maiten cek majitin ya sembol. Utawa maitun memang ada yang bilang mata yang mutu mautan itu ana masdar sama ini maitan apa? Tapi itu kan tidak yang kita kenal apa? Sing serwet itu. Khina idzan nalikane khina id balagati ruh al-hukum tang duruna ning ali sira kabeh ilahi maring mautun. Wa nahnu ta ingsun aqrabul parik ilahi maring wong iku mingkum tinimbang sira kabeh bil ilmi. Lha utawa maknani yang mendatangi orang mau mati. Berarti khitabe kan ning sing nunggu, Mas. Malah panjang kan, oh? Lah iya kan malah panjang, oh? Mergo khitabnya ada itu, oh? Ini kan tidak tentang yang menunggu. Ya nak ning kene kan nak mayit berarti kan penunggunya yang padahal itu maksud di sini itu yang mau mati. Ya sembah lah sak uni-unimu lah. Sementing ki ngerti petane mau cerita wae ora. Wa nahnu ta ingsun akrabu ilaihim walakin la tubsirun minal basira sanging basira ela ta'lamuna dzalik. Sira ngerti sira kabeh dari kamu kabeh. Falola ing kuntum wa madinin. Iku ora diwales kabeh madzin bi antub asu gambaran tangan sira wa mapusin bisa mikum kelam sira kabeh. Bisa mikum kan persangkaan sira kabeh. Tarjiuna balekno sira kabeh tarujuna sira balekno sira kabeh arruha ing roh ilal jasad ba'da bulughul hukum sawise tumekaning apa gorokan
kala menjing to goro ing kuntum sadikin fima ing gambar ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikin aku bener kabeh fima ing gambar perkara samtung kang nyangka sira kabeh falawala mengko laula asani atu sing kedua tak kiduna kidili ulama sing pertama wa idza ta'idza idorfun dadi dorof li tarjiuna ke lafat tarjiuna al muta'alliki kang gumantungan bihi kelawan lafat tarjiuna apa asartoni syarat loro wal makna te makna niku hal tarjiuna mbok yo balekne sira kabeh ing roh inna faitum lamun menafikan sira kabeh al ba'sa ing ba's sadiqin atur bener kabeh fi nafsi ing dalam nafekno ba's alian tafia supaya dadi ora ana an mahalliha saking panggonane ikilah aduh an mahalliha lian tafia supaya ora ana an mahalliha saking panggonane no roh apa al mautu mati kal ba'si kaya dene ba's panjen piye kados kula niku kakan sinau cara ora sinau malah pinter kan mau di pilihan sitok no gara-gara kakan sinau malah kakan pilihan nah saiki ndak bedhek justru orang kafir berani mati dan nganggep mati itu sepele saja inhiya ila hayatuna dunya nambutu wa nahya lha masalah apa mat nak mati baru urip pancen urutane ya jadi nek mati ya tenang aja apa. Nah, gara-gara ke wedi hisab kan rawani mati. Karena potensi masuk neraka kan tinggi. Mau maklaran macam-macam kan. Agama kadang dimaklarno kan. Nah, sekarang tersinggungnya Allah itu kan di ayat ini loh. Ini soal omongan santai-santai. Ora kudu anut aku. Masalah ini masalah biasa, masalah tafsir ya. Orang masalah Quran. Quran kan mesti bener, tapi ini kan cerita tafsir. Di ayat ini itu Allah tersinggung karena mereka agak percaya hisab, apa Allah tersinggung karena mereka merasa aktor? Nah, dua siakul kalam itu Allah tersinggung karena mereka merasa aktor. Nandur gak iso, nurono udan. Oh, boleh ra iso. Tapi koyo-koyo ning dunya ku aktor. Nah, lah nek dene aktor dari pangeran, kena ancen aktor. Nek apa mati ku aja gelem to. Dadi jelas wong kamu itu menjadi subjek lakon aktor, bareng mati kok bocah kok ngono maksudnya. Mana Allah ngendikan falola in kuntum. Nak kowe ku yakin tidak ada yang memiliki, maka ketika mau mati kamu yang menolak. Maksudnya hada ruhi wa hada jasadi wa hada kada wa kada kok ning tim sing duwe aku. Keren apa? Kok mati pletes ngono wae. Maksudnya itu masuk akal. Makanya sebagian tafsir darani falola in kuntum ghairu mamlukin, maknane madinin ghairu. Lah di sini itu tekanannya lebih semua orang harus merasa mamluk apa? Abdun sing apa? Mamluk. Laisa lahu jasadu wa laisa lahu ruhu wa laisa lahu hayatu wa laisa lahu mautu. Wong iku pokoke mamluk, kita enggak punya nyawa, enggak punya apa-apa. Sehingga ketika kita mati kok kasil mati, kita enggak perlu disindir pangeran. Lho kok mati. Ya kan kena salati wa nusuki wa mahya mati kan memang lillah. Itu maksudnya. Jadi konstruksinya itu lebih ke mamluk. Ya tapi jari senentang ora ana lafat madinun ke maknane mamluk. Kare wis. Ya dadi terus debat dewi. Sing padha ahli tafsir. Iki mau cerita pinter ketemu wong pinter. Ya, ini kan mau cerita, pokoknya melok larut. Yuk. Kenapa kalau senang tafsir? Karena tadi sing tafsir itu ora Quran, paham ya? Kersane nak perbedaan tafsir itu aja dadekno, kowe ya aja sampai ngilangno jameke Quran, aja sampai karena repot. Napa? Sahabat tak top-tope wong tentang Quran. Nyatane beberapa kali salah sampai dilingno Kanjeng. Laisa huwa kama tazunnun. Ora ngono maksude. Kan berarti dilingno. Fa amma ingkana anapun nalikane ana sapa wong ail mayitu lho. Mayit oh iki bener nek iki apa? Iku minal muqarrabin saking wong sing muqarrabin farohun. Wong mati dalam keadaan status para pangeran farohun. Mongko entuke iku nyaman, kenyamanan. Falahu mongko berhak kedhe wong istirahatun untuk istirahat. Maksudnya mati ya istirahat, ora juga bal-balan mungkar. Maksudnya wis mati ya turu ayem ora kok terus juga bal-balan apa? Ya ora kok turu wantem turu piye. Waraihanun lan rezeki sing enak, rizkun tegese rezeki hasanun kang apik. Ya tapi jare Imam Suyuti waraihan pokoke nyaman.
Sebab bentuke piye pokoke rizqun hasanun. Apa rizqun? Terus wa jannatu na'imin nantuk swarga sing penuh kenikmatan. Wa halil jawab. Lan ana ta jawab Farusun li amma kedue amma auliin to kedue in. Kan ada dua syarat. Fa amma in, amma ya butuh jawab, in ya butuh. Lha iku jawab wae amma to in. Aulahuma ya utawa wae amma ya wae in. Aqwalun te pira-pira pendapat. Ha ki mlendi. Amma ta in. Jalah jawab sudah ya malah. Amma wa in. In. Imam Suyuti ku lha apa muni ngono. Kita tahu kepikiran gak jawab sapa gak to? Nah iya. Mbah wae sapa ora ero. Fa amma halil jawab iku li amma au li in au lahuma utawa kedua in lan amma. Dikai kabeh susah apa sih? Aqwalun fi jabil istifham aqwalun te ana pira-pira pendapat. Wa ma ingkana punalika ana sapa wong min ashabil yamin setengah saking penduduk utawa termasuk wong sing ashabil yamin fasalamul laka mongko te slamet laka kedhe sira min ashabil yamin. Wong sing ashabil yamin layak entuk ucapan selamat mergo ngliwati neraka top tenan. Rai kaya kowe amal kaya kowe sing ngliwati neraka iku top. Wo top Mas. Gelayutan terus digantoli ya. Ya wong neraka dalane wis cilik sigar isih di apa? Dadi selamat tok aja kok mau ucapan selamat ngawur selamat tok wis top apa? Top iku. Ora malah protes. Mosok Gus untuk ucapan apa? Selamat. Ngawur liwati neraka. Lah ya wis mleseti jadi gandolana kalalip ku napa? Fasalamul laka mongko te keselamatan laka kedhi sira lahu tetep kedhi wong assalamatu te keselamatan lan adabi saking siksa min ashabil yamin saking penduduk al yamin. Ai min jihati anahu saking sarah sak temene wong minhum setengah sange ashabil yamin. Terus wa amma ingkana pun nalikana ana sapa wong menawi kadipin setengah sange sing gorohno. Wis wae aja sampe dadi mukadipin. Mulane sing untung ya. Sak fasek-fasekmu iku musaddiq no. Wong sing benerno beritane Allah mbek sing paling didukani Allah nak posisi mukadzib. Mulane kula suweneng ya acara-acara teng pesantren teng adat tiyang-tiyang saleh ku seneng. Wis piye-piye kowe istighfar bukti iman nak dosa iku dihisab. Mulane istighfar penting mendapatkan status musaddiqin no. Jadi kowe istighfar bukti apa? Kamu percaya ada hisab kan? Mulane kowe nganti istighfar. Kowe diutang kepengin nyaur, mergo ngerti nak diutang dibebal-balan coba. Nah ini kepengin apa? Umpama ora kasil nyaur, kowe iku musaddiq, membenarkan nek wong diutang iku dihisab. Iku apa wis seneng. Engko nemno disaur teng akhirat. Tapi intine iku aja mukadzib napa? Sajaran nyaur. Wong sementing kok Jawa? Wa ma ingkana punalikana ana sapa wong menawi kadzibina setengah sangking sing gorohno adzalina kang sesat kabeh fanuzulun mongko utawi wong sing kelakuane ngono iku utawa sing sifate ngono iku untuk sambutan nuzul iku mayukrolid dhaif apa yang disuguhkan yang tamu kaya tes nuzulan min ghafurir rahim. Nak wong apik ya untuk nuzulan min ghafurir rahim, nak wong elek nuzulun min hamim napa? Nuzulun nak wong iku kelakuane mukadzib iku sambutane fanuzulun mongko entuk sugatan tapi min hamim ben sangka neraka hamim. Wa tasdiyatu jahim sambutane diblesno ning neraka jahim, diobong neraka jahim. Kowe kategori apa mukadzibin? Ya wis fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadza satamne iki ketentuan ada 3 kelompok tadi kan? Muqarrabin, ashabil yamin, terus mukadzibin dolin. Inna hadza satamne iki ay madukira min dalik lahu wa tinatiza iku hakul mubin iku yakin sing hak hakul yakin iku yakin sing hak. Ini idhofatil mausuf sangi idhofai mausuf ila sifati mani sifati mausuf al yakin sing al hak. Barang sing kudu diyakini dan mamang hak napa? Min idhofatil mausuf lila sifat. Fasabbih mongko maca tasbih sira bismi rabbikal azim. Takut damus dhisik apa? Tafsire fasabbih. Maksudnya apa? Ismun